हे आणू से आई करना मा रोली विष्णु ना लखता आरो भाना Halo, selamat malam dulur. Di patroli wilayah Cintane. Lagi menemukan pemuda ngumpul-ngumpul. Nah, setelah didatangi berarti bae bakar telo karo jagung. Nah, iki lho. Akhirnya tak melu nimbrung pisan ya. Nah, iki mau jajal iki bakar jagunge dadine kaya ngene iki lho. Ih, kosong. Itu jagung panganan dulu ya. Nah, lewat. Jagung pilek lemu bakar iki mau pilek lemu bakar iki mau. Hah? Wah, iki jagung panganan dhewe ngene iki rupane iki penak. Nah. Wong bakare sapa iki mau. Telone mateng apa urung, Lur? Dereng. Wah, cocok. Tapi telone iki mau lek dipol mae sapa? Jane mae wong. Hah? Mbahmu ta? Tegalane dhewe lur, aman berarti ya. Wis ngono ae. Nah, iki Mas sabar ya, Mas. Tapi ya. Sama-sama ngono ae. Aku pucangan. Pucangan. Tuan waduk. Tuan waduk ya. Mau acarane nang ndi? Acarane ngopi. Nang ngopi ya. Wis pokoke situasine sing penting aman toh. Iya, aman. Alhamdulillah aman. Wis pokoke sing penting dijogo kabeh nang omane. Pun ya lek bulan-bulan bisa usah. Pokoknya gak usah kering-keringan, gak usah grup-grupan honor ini pikir-pikiran karo konco gak usah. Terus mau beres nih warung kopi ini kasih konco ya. Ada keluarga unang. Oh keluarga ya? Oke keluarga. Terus konco mau nih, dia mau jadi gak kaya. Wah. Ini pak, ini pun mateng nih. Terus mateng ya? Ya bon. Asli pun lagi? Asli nih kaya. Wah, gosong gak? Gak, ini pun. Nah, gila lor. Keluarga nih Pak Wojo tak jane yo apik-apik. Lah ngene lek Pak Polisi ini patroli ngene iki yo ora ketang telo bakar ngene iki yo digolekne lho iki. Tapi sing penting iki mau telone mbae to. Iya, untuk telone lek njuk mewah kok. Mas cocok. Lek koyo ngene kok lek tak pangan gak nyereti lho. Nah, iki wis matur suwun ya, dulur-dulur. Ngene iki akhirnya saiki awake dhewe dulur ya. Nggih, nggih. Wah, iki dadi dulur lho. Di patroli ngamane desa. Nah, ketemu bocah nom ngumpul-ngumpul pas bakar telo ya rezeki iki ya. Wis pokoke matur suwun ya lur ya. Nggih. Sampean sapa jenenge? Kula Irul. Irul sampean? Mas Ariwo. Aris. Matur suwun kabeh ya. Nggih. Nah, aja kapok ya. Patroli ngene kok dikira telo. Aja ya. Ya ikhlas toh. Matur suwun. Muga-muga lemah teles. Ya. Gusti Allah sing bales. Nah, iki telone enak toh? Iso. Asli? Asli, Pak. Matur suwun kena nggih sange melekan. Ya. Wis ngene cukup sekian dulu dulur di patroli wilayah di Polsek Pagerwojo. Nah, iki ketemu dulur-dulur iki ya disambut dengan baik. Enake telo ya dibakarne telo. Enake kopi ya digodhokne kopi. Enake banyu putih ya dicepake banyu putih. Sing penting banyu putih sing ora mare mumet ya. Nggih. Nah, wis ngene dulur, wis salam damai saka Pagerwojo. Iya, Mas. Aman? Aman. Wis mantap. Apa ya? Ucapne apa ya? Anu selamat Gusti Polri ya. Selamat Gusti Polri ke-73. Ke-73. Semoga Polri tetap Polri tetap jaya. Jaya.
dan dicintai masyarakat Polri yes. Polri yes 1, 2, 3 Polri yes, yes. Yes. Mantap. Wah ini alami nih pak. Nah lo elone kan mau mati dan kayak water. Nah sampai di pangkalan tiket. Monggo semua kita nih. Manyus wae. Wis nggo es mangan telo bakar ngene iki wis enak moro tuwa liwat ngono wis lali. Waduh pol iki. Yen anu jepul ngene bae jarene. Telo dong cangkringnya asli. Mantap. Halo, moga-moga apa? Mantap iki. Mari karo telo piket obat mah. Iya, Pak. Enak, Pak. Kare cakup jagunge kosong. Monggo Pak Mat. Iki jine. Enak ana kemangan telo. Ya.